Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng midhangetake gending saking Guang Rujak nggih niki kula damel lakon ingkang kula kai judul nggih menika ora kena prawane kena randane lho. Lah sing niki sing menyanyi mungkin tiambake ora kena jokone kena dugane. Lagu ciptaan saking Guang Rujak monggo sugeng midhangetake. Aku tuku bambi, ora kuat rasane ati.
wong gendeng kok gendeng. Alah, wong ki mang spontanitas ini untuk saya penciptane ya apal untuk sing nganu omah gendeng, omah sapa sing gendeng? Omah gendeng. Nggih, salam-salam saking Guang Hujan iki kangge anak kula ingkang wonten Sulawesi, mugi sami pinaringan karahajan sami kala mboten wonten alangan setunggal napa-napa sugeng midhangetake ing kala menika gendeng saking Guang Hujan. Ning kene jam pira? Kaca iki 2 jam. Jam 9. Oh iya. Monggo untuk salam-salam untuk Anda niki sebuah gending mawon nggih. Salam sehat sedaya mawon kagem pamirsani channel Guang Hujan. Matur suwun sanget sampun ditonton terus, sampun remen channelnya Guang Hujan. Wis aja dibulan-baleni sok penak omongan yo. Omongan sing apik-apik. Yo. Iki lho tulisan gede-gede ya. Omah gendeng tak saponane. Omah gendeng kok gendeng iki piye iki? Omah gendeng, omah gedang. Kowe sik sing nyanyi, engko lagi aku. Dapat engko dek kowe salah ora. Lah aku lho ping 100 ngapal ora, Bu. Dedek-dedek omah gendeng tak saponane. Lho, monggo nggih niki lagu terbaru saking Guang Hujan. Judulnya sing nyanyi kula nika kula paringi judul ora kena prawane kena randane. Nek sing nyanyi wedok jenenge Mary ora kena jakane kena duduk. Iya kok 0011. Ajur Sri, ajur ini hanya sebuah kenangan saja. Ini ada sebuah apa ya, realita yang ada di masyarakat. Saya menggambarkan suatu kehidupan saja lagu ini. Biasanya cinta sejati yang terbawa dari janji-janji itu biasanya tidak bisa memiliki, karena cinta itu belum tentu bisa memiliki. Akhirnya timbul suatu rasa yang tidak bisa terpisahkan dengan berada di ora kena prawani kena randani. Selamat menikmati. Saiki piye
Malam sore hatiku ngendap mikir no kowe awan-awan wis ngilu ora kena prawan kena randani kowe Omah kendeng tak saponane, ampun enteng tak lakonane. Duit jagat butuhku klambi, ora kuat rasane ati. Ali-ali embanku ingan tak lali-lali isih kelingan. Janji nih sehidup semati, janji tresno nganti mati. Saiki piye kabare, aku rindu pengen ketemu. Suka teles ketenan sore, hatiku panas mikir no kowe. Awan-awan wedangi ronde, rakana prawane kena randane. kowe yo jerene ra kena jokone kena dudane lho malah kowe ya wis nek kowe wis Karek kok. nek kowe Tulisannya perawane. oke ya Iya. sekali lagi untuk saya nyanyikan lagi nih kowe wis nyanyi nih 2 lagu langsung break. Oke. Omah kendeng tak saponane, ampun enteng tak lakonane. Duit jagat butuhku klambi, ora kuat rasane ati.
Seketelas kudanan sore atiku ngenes mikirno kowe awan-awan wedange ronde ra kena cakane kena dudane omah gedang tak anu-anu Ya, Nek. Mana nih? omah gendang tak saponane abot enteng tak lakonane duit zakat tuku klambi ora kuat rasane ati ali-ali iman kuningan tak lali-lali isih kelingan janjine sehidup semati janji tresno nganti mati saiki piye kabare aku rindu pengen ketemu seketelas kudanan sore atiku ngenes mikirno kowe awan-awan wedange ronde ra kena cakane kena dudane omah gendeng oh Gak ngembluk. Wes pun cekak semanten agen kawula palipur loro dumateng panjenengan muga dados renaning penggalih. nggih pletoten terus aku matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Omah gendeng, omah gedang. Panyanyi kok dibalangi penonton kok. Bang, nampala bolak-balik, bulan baleni terus gak